Gramapun kuno. Aku percaya yen jenenge alam lelembut utawa jagating lelembut pancen ana sing nyebut alam gaib lan sak panunggalane. Ing kitab suci apa wae pancen nyebutake bab mau. Dadi wong sing nggilut agama pancen kudu dipercaya. Sebab iki mbuktekake kekuasaane Gusti kang akarya jagat. Nanging nganti gedheku semene. Dadi Joko Kasep istilahé kanca kancaku. Aku durung nate merangguli utawa ketemu penghuni alam gaib mau. Dadine aku ya mung setengah percaya, setengah ora. Jenengku Rahadi. Umurku watara 30 tahun. Gaweanku dadi makelar barang-barang antik lan kuno. Dedeg lan rupa ya ora nguciwani. Ora dhuwur, ora ndek, ora bagus, ya ora ala. Babondo kirane ya wis cukup yen mung kanggo omah prasaja. Omah KPR tipe 54 aku ya duwe. Lan mobil sedan tahun 90-an. Aku ana kenalan perawan rondo kembang sing ayu manis akeh. Nanging aneh, aku ora duwe rasa ketarik. Embuh sebabe apa? Aku ya ora ngerti. Sak ngertiku, aku ya normal-normal wae. Rasa biraiku ya ana. Nanging kanggo bales omah durung kepengin. Kaya dene panggautanku sing dadi makelar barang antik. Wong-wong nyebut awakku iki uga menungso sing antik. Sasine Januari tahun iki, nanging dina lan tanggale aku lali. Elengku ya mung tanggal tengahan ngono wae. Aku ditawani kancaku nuku barang kuno wujud Gramapun ontel kang umure ditaksir luwih saka 100 tahunan. Semayanan sok sak bubare maghrib, aku ngampiri dheweke kanggo nontoni barange. Dapur kebeneran, kancaku ing Singapura pesen barang sing kaya dikandhakake kancaku Rohmat mau. Barang sing kaya ngene iki regane pancen larang. Apa maneh yen barang mau isih kinciling lan jos. Aku ngenam pikiran, ngitung rego bakal entuk pira bebadanku mengko. Bubar kantong lan salat maghrib, mobilku wis mecaki dalan. Nanging jebule dheweke lagi ana tugas lembur ana kantor. Dadi mung nitipake alamat dununge barang marang sisihane ing omah. Ndak cocokake alamat. Iki pancen wis bener. Omah joglo pager boto, mawa regol. Iki ndaleme Pak Rono Widagdo sing kagungan Gramapun arep didol iki. Sakwise parkir mobil lan buka lawang regol, ana pawongan sajake tukang kebon metokake tekaku. Dados madosi sinten, Den? Pitakone. Napa leres menika dalemipun Pak Rono Widagdo nggih? Aku genti takon. Leres, Den. Monggo pinarak rumiyin. Piyantunipun nembe siram. Sumaure karo ngacarani aku lungguh ing pendopo kang jembar bawira. Cukup sauntara anggonku nunggu. Nalika saka lawang pringgitan ana priyayi kang wis cukup sepuh. Watara yuswa 60 taunan, jedul karo mesem. Pak Rono iki priyayine grapyak. Akeh ceritane kang nengsemake. Aku rumangsa cocok entuk kanca ngobrol
sing nyepuhi, nanging wawasane ora ketinggalan. Semono uga nalikane ngulas bab krisis moneter kang dumadi ing negara kinasih iki. Nalikane Pak Rono ngetokake gramafon anti kuwi, aku mung iso kami tenggengen. Barange luwih saka pangiraku. Bener-bener mulus. Apa maneh nalika dijajal nganggo piringan sing diputer lagu-lagu klasik. Pancen nyoto milanggoni. Ndak takokake pira rega sing dikersakake. Dheweke mung mesem ngemu wadi. Aku ora bisa nangkep apa sing dikarepake. Nak Mas Rahati yen dipun sebat boten nggih boten. Kula sakleresipun awel pisah kalian barang menika. Namung karana kawontenan umur lan raga kula ingkang sampun ndungkap lungsih, kula kepeksa kedah pisah kalian barang punika. Nanging barang punika boten badhe kula culaken ngoten kemawon. Kula kedah mangertos rumiyin sinten ingkang badhe tumbas utawa badhe kepanggenan barang menika. Kedah kula tayuh rumiyin ingkang kawegan kiyat menapa mboten kapapanaken barang darbek kula menika. Pramila prayoganipun kula nyuwun kanthi jujur pangaken panjenengan gegayutanipun kalian barang kula ingkang mangkenipun. Pangendikane Pak Rono aris nanging tajem. Aku banjur waleh sapa aku sak benere. Uga ndak critakake yen mengkone gramafon kuwi ora bakal ndak dol meneh. Bakal ndak nggo dhewe. Lan ndak rumat kaya dene aku ngrumat awakku dhewe. Embuh ana daya apa? Aku cerita kanthi jujur kahananku lan tujuanku ing tembe. Kaya ana daya magnet saka netrane Pak Rono sing nandes nyoro tajem nembus ing atiku sing paling jero. Aku ora bisa goroh. Pak Rono widagdo mesem lan ngendika, Nak Rahati tak aturi kondo rumiyin yen pancen ngersakaken saestu. Panjenengan kula aturi poso pethak 3 dinten lan pati geni ing dinten ingkang kaping 50. Sak bibar maghrib kados sak mangke panjenengan rawuh mriki malih. Namung pomo dipomo sampun ngendika dateng sinten kemawon sedaya menika nyumanggaaken. Aku nyagui lan kaya ana daya tinamtu kang ora bisa tak tulak. 4 dina wis kliwatan. Kabeh laku sing dikersakake Pak Rono ora ana sing kecicir. Sakwise sesuci lan salat maghrib, mobilku bali ngener daleme Pak Rono. Tekan ngomahe wis kacepakake nyamikan lan unjukan sore. Semono uga Pak Rono lenggah sumadya kanthi ngagem sorban putih lan ubetan latar ireng katon angker lan anggun. Ing sebelahe gramafon kuwi ngalunake lagu-lagu klasik saka piringan kuno. Monggo nak pinarak, sumangga kula aturi ngrahapi nyamikan ingkang sampun cumawis ngiras ngirengaken dedongengan kula. Ngendikane Pak Rono sareh ulem. Aku mung bisa manut lan manut. Gramafon punika prasasat nyawa kula nak. Rumiyin kula tampi saking buyut kula. Ngendikanipun namung kula ingkang cocok kepanggenan barang punika. Awit kula gesang piyambakan lan boten gadah turun. Mila kula nyobi pados priyantun ingkang saged kula titipi pusaka punika. Mestinipun panjenengan ing batos taken lan gujeng barang kados mekaten kok dados pusaka. Monggo kula aturi mirengaken dedongengan kula. Miturut dongeng kang bisa kabuktekake, gramafon kuwi wis turun temurun kaping 3.
Dadi umure wis atusan taun. Sakjroning gramapun kuwi dedunung jin wadon jenenge Nawang Sari. Jin kuwi bakal ngabdi lan dadi bojone sing duweni gramapun mau. Mula sing ndarbeni barang kuwi ora krama sak lawase uripe. Kejaba yen pancen wis ora kuat lan ora geduga meneh kaya dene Pak Rono iki. Mula wiwit ketemu sepisanan biyen, nalikane aku takon Bu Rono, Pak Rono mung gleges wae. Tibane iki pancen wewadine, aku lagi ngerti. Aku meneng. Ing batin aku kepengin buktekake sapa lan kaya ngopo si Nawang Sari sing bisa njiret lan ngiket Pak Rono lan buyute mau. Kula sampun tayuh lan sampun mangertosi yen nak rahadi kiyat kapanggenan Nawang Sari punika. Kula ingkang sampun rumaos caket kalian titi mangsa sowan pangayunaning pangeran, namung nyuwun titip semah kula, semah buyut kula, lan mangkenipun semah panjenengan. Dateng panjenengan kula yakin panjenengan boten badhe kuciwa. Pangandikane Pak Rono mungkasi ceritane. Aku mung bisa mantuk. Semono uga nalika Pak Rono netepake rega gramapun mau. Ndak sanggupi sebab yang dihitung tenan regane ora sepiro, malah prasasat ora ana ajine. Etungane Pak Rono aku mung bayar mas kawine wae. Sakwise diwenehi ngerti carane nguripake gramapun, ngrawat lan carane ngundang Nawang Sari yen aku kepengin sak patemon. Gramapun mau tak gawa mulih. Ndak sawang Pak Rono berbes milih nalika ngulungake lan nguntapake baliku. Kekeselen kesibukanku makelaran. Nganti sawetara dina gramapun kuwi gumledhak durung tak bongkar. Isih ana ing meja kamarku. Nalikane wengi kuwi krasa tintrim. Merga sore mentas udan. Acara televisi ora ana sing apik. Aku ndudah bungkusan gramapun lan kepengin ngrungokake lagu-lagu klasik. Nanging atiku luwih notol. Kepengin buktekake ceritane Pak Rono. Apa bener Nawang Sari kuwi ana tenan? Kok sajak nyolowadi tenan? Gramapun ndak seleh cedhak sirah peturonku. Cedhak lampu baca. Ndak puter kaping 7 tanpa dipasang piringan. Irik lawaran ana pedhot tipis sing metu saka corong gramapun. Suwe-suwe saya kandel. Bentuk siluet paraga wadon saya cetha. Lan ngeglo wujudane. Kenya ayu kinyis-kinyis. Ngluwihi bintang sinetron lan layar film. Jan turah rupa kurang condro tenan. Aku mung bisa ndelongop nyawang paraga kang menganggo kemben jingga. Nyedhaki aku karo mesem bujiwat lungguh ing jejerku. Gondo wangi sumebar saka rambute kang ireng janges lan awake sing wewek lencir. Alus bening suarane, kaya bening lan kuninge kulite sing mrusuh meranani. Aku saya lenger-lenger kentekan akal lan gunem. Panjenengan saiki dadi bendara sing kudu tak ladeni lan ndak suwitani. Tepangaken kula Nawang Sari. Guneme renyah alus. Apa sing dadi kebutuhan batin lan raga panjenengan? Aku kang kajibah ngerampungake. Dedaran bakal ndak cepakake yen panjenengan wis nyepakake bahane. Sebab aku ra wenang nganakake saka ing alamku. Aku ngucek meripat. Apa bener ing ngarepku ana paraga ayu? Apa mung halusinasi wae? Pranyata tenan. Widodari ngejawantah bener kanyatane. Yen Pak Rono lan buyute ora kersa krama lan gepok senggol karo wanita liya. Saka pangrasaku, pancen ora ana sing bisa nandingi
sing ana ing ngarepku iki, Nawangsari. Embuh sapa sing miwiti luwih dhisik? Wengi kuwi minangka wengi sing sepisanan sing paling endah tumrapku. Wengi sing tak cathet nganggo mangsi emas ing panguripanku. Aku labuhan, rajut benang asmara lan bale wisma karo Jin Nawangsari. Wiwit dina kuwi kebutuhan biologis lan batinku wis ana papan panyuntakan kang gumathuk. Semono uga kebutuhan boga wis cumepak mateng. Mung aku kudu sumadya bahan mentah sing kudu dituku ing pasar utawa swalayan. Cekake atur, aku wis duwe sisihan kaya dene panguripan manungsa umume. Nanging sisihanku iki, Jin, sing ora bisa katon lan ndak katonake utawa ndak kenalake karo panjenengan kabeh. Nawangsari mung ngaton marang aku lan kanggo aku sak lawase. Aku tansah adoh lan babar pisan ora ketarik marang titah kang sinebut wanita. Nadyan kaya ngopo ayune, pangrasaku ora bisa nandingi sisihanku si Nawangsari. Let sesasi saka anggonku omah-omah karo Nawangsari. Aku krungu kabar lelayu yen Pak Rono Widagdo wis kondur ing jaman kelanggengan. Wis telu iki tilas kakunge Nawangsari wis mati. Kare aku sing ngancani Nawangsari nganti tekan titi wancine mengko. Aku isih kepengin urip dawa, isih kepengin bebarengan karo Nawangsari, isih pengen krungu gending Lokananta ngiringi teka lan baline Nawangsari ing gramapun. Gending Lokananta, gending kang endah tumrap uripku saiki. Gending endah kang ngisi uripku, mecai bebrayan agung. Aku kepengin panjenengan kabeh mirengake gending endah mau lan mirsani Nawangsari mbeksa. Sapa ngerti mengkone Nawangsari so ganti ngenger marang panjenengan. Nanging panjenengan kudu siaga, ora bakal palakrama nganti puput yuswa kaya aku, Pak Rono lan buyute, Nawangsari lan gending Lokananta saka gramapun kuno.